tenan wis. Arisan wis kurang 5 urung oleh-oleh. Jare iki wis. Cak, mateng wis, Cak. Iki urung mateng ge, iki mulai mau nang gak gathok. Panah iki disambut. Ning bojone iki mau kena arisan. Nang ora oleh tok iki kae iki bengkes iki wis. Urip iki antung dikae tengok. Pas matengnya sudah niku. Ya diluk. Aku luwe ae, gaena kopi aku. Biung-biung cak, kapan uripe pikir Rika iku cak? Biung. Wis ditinggal wong wadone golek hubungan ngene iki. Belanja nana. Jare Rika iku usahane wong lanang. Cak, kaget aku pi niki lho. Wis ngelak bojone Rika iki. Lho kok sing ana kesetiaan iki kaya biyen Rika iku. Biung, ya gek ta. Halo. Iya, Jeng. Haa Jeng, mari nih Jeng arisane. Biung, kancane gek telepon menengah nasi kancane telepon. Oh, ndi kopi ini? Heeh, Ajeng. Oh iya, sing arisan mangatusan kita. Heeh, amarine wis. Heeh, tak usahaan ge, telat-telat didik orang apa ya. Heeh. Gawe nami, Cak. Aju kesuwen. Alon, ge ya. Genine ge. Ngono pancen Jeng, bojone aku pancen wis lemot-lemot wis. Biyen mula untung ora duwe anak, Jeng, ge Jeng. Anake wis padha nyambut gawe kabeh iki lho. Wis, dikake lambok piramine. 8. Yo. Mesti kaya ora paham nang senengane bojo Rika iki lho. Seger cak kopine. Kopi asli ta. Ya pancet biasane iku kopine pancen ya wis iku. Aku butuh PC saiki. Butuh 5 juta. Yo. Lah sing winginane kan nanti wis. 20 juta ya ora cukup cak saiki seminggu. Bojone Rika iki kancane wong gedhe tok, Cak. Bojone pejabat iku. Jare usahane Rika saiki. Ya wong lanang sing ngene carane. Ya ora kuat aku nek nyambut kaya biasa ngene iki. Lah biyen kok milih aku, Rika? Yo. Nana solusi ta? Ya, nang wong pinter wae nang kegolek tuyul ngono wis nek jaman ngene iki wis. Lah tetanduran yen ana sing apik ngene lho. Ya ayo wis. Ngendi Rika duwe solusi ning ngendi? Ngene mbah sing anu tuyul iku. Ya ana mbah sing tuyul ngono iku. Ya wis ngono wis. Ngerti sing pinter wis saiki wis. Lah ngono. Wis mutus iki saiki panjene. Lho, nah sing ngono iku Rika iku saiki cerdas, Cak. Wis duwe pemikiran kaya ngono. Ayo wis tata sepedane mani panasana nang ayu budal wis. Golek tuyul, Cak. Nek wis masih ora mangan mie aku arek saiki. Sementing kok kudu ana pecis 5 juta anu lho, Cak. Iya wis engko. Ngono ya. Wis. Ana ya. Ana wis. Salina wis, iku wis. Mari ngene iki, kali ya. Oh wis. Cak, nek kate mlaku ning nggih klambi mapan sing tak tukokne sing 10.000 telu ya digawe ngono. Rika ora butuh klambi sing apik, sing penting wis ana ngono lho. Pantes Rika. Oh. Ngene lho, katon ganteng Rika lho wis. Heeh. Wis. Ayo budal wis ya. Ayo budal wis. Ayo. Ayo. Sangune wis ta, kentolane. Ana kentolane. Ayo wis. Ayo. Ayo wis dadi tukok sepeda larang nang starter. Biyong wis mogok meneh ta, Cak. Rewel sepedane iki. Aduh, aduh, aduh. Ayo. Ayo tak surungi wis. Lho starter rencak. Enggak. Wis. Aduh, mandek maneh mogok maneh iki. Sarungi gawean iki, Cak. Ora pantes mare. Wah, iku ditukokan sarung larang mbek digawe ngono. Dene katon ganteng ngono lho. Rika iki bener ta? Iki jero wong. Biong-biong. Lho, dalane. Lho dalane kaya ngene iki Rika iki lho. Make-upe bojone iki sing larang iki sampe luntur lho, Cak. Wis dene omahe wong pinter ya ngene iki modelane. Aduh, duh. Lho, iki lho. Kaya tepat aja, Cak. Aduh. Rika, wis kaya ngana kaya. Amit. Eyang. Aduh, duh. Omahe. Umay iku sik kaya omah istana. Aduh, sik pernah akeh tuyule iku. Aduh. Ya ayo wis ayo. Biang. Sepi ini nana. Mana penjagaan ya, Cak ya? Kira-kira ini kastamu le ya? Kira-kira umay saun iku bojone pira ya, Cak ya? Ana beli telu beli iku. Aduh, aku oh ya, sepurane ya, Cak. Ora, Cak. Ngono. Kemana masak kate wah ya sira ta?
Ya ora cak aku lho ngene telu ya wis blawe dhewe san turun anu iku lho ilmune ae wis. Nancane isa gawe makan yang ngono iku. Masa ora kepengin nyenengen aku ri ata cak. Lho sih pernah ngono panjenengan omahe iku panjenengan. Lho iki aku sih penunggune kae sih gambar bedhes ya lho. Ya. Wis mirip iki kaca, iki cak bedhes ya cak. Iya. Aku sih ngono me wong ku ya. Heeh ya. Ngandeng. Sak ngandeng-ngandenge bedhes iku lho. Iki ngandengan iki kaca. Ayo wis digolek yuk. Ayo. Ayo. Ning endi ya? Mbah, Eyang iki nang endi? Eh, nang ndi kok? Lah, wah, aduh Eyang. Iki le. Iku cak, ayo cak. Iki golek siapa? Enggak ya. Saya Eyang Sinto iku ta. Lah, Eyang iku jenenge Eyang Sinto. Bener, bener sih golek Eyang Sinto. Iki ya. Ana perlu paran. Ya iki lho Eyang. Didik lho iki lho, ngono lho, ana perlu aku dikabari teka kancang lho. Ngono bener ya? Heeh. Dikabari kancang. Nunggu wis nunggu aku. Ya wis ayo ayo ayo. Nana wedangi tapi yo. Enggak. Aduh. Ki jare ana perlu paran rene nang Eyang iki. Ngene lho Eyang, ya. Bojone aku iku jare ana kabar teka paran, Cak. Omong ari kacak ari kasih weruh informasi iki lho nang Eyang. Iki lho. Ngene lho. Anak dikabari kanca sabene. Wong iki kaya kowe jenenge wong segala pemecah solusi ngono jere-jere wong-wong ku lho. Oh, jere wong-wong ngono. Ngono lho, Yang. Wis aku terus terang ae, Yang, iki aku iki duwe masalah ekonomi ngono lho, Yang. Ngono. Nang bojoku iki tamtem ae ora gelem tantang gawe, Yang. Mas aku tok sing arisan no, Yang. Terus weruh Yang iku teka sapa? Lah teka sapa? Omongan. Kanca. Lho, ngono lho kenapa? Terus jere kanca ngomong Yang ku bisa ngapa, Rek? Ngene lho, jere Rika iku sabene iku duwis. Kancaku iku tuku Royal Secondan nang Rika. Ngono. Berarti tepak Rika. Sejere masak sing rada anyar-anyar cici masak ora duwe ta ya. Ya, nah sing ning kene iki nggone solusi masalah tuyulku akeh stok tuyul ning kene iki macam-macam. Iku sing tak karepne Yang ngono. Aja kuwatir. Bener berarti nasi rene iku bener wis ning nggone. Ana jere cak ngono lho. Jenenge Rika iki sapa? Si aku Mestro ya. Mestro. Mestro. Jenenge Rika yuk. Nasi aku, nasi ning arisan-arisan sing top iki lho, Yang. Aku jenenge Jengkulin. Oh, Jengkulin. Oh. Kowe ning arisan-arisan pejabat iku wis, bojo-bojo pejabat. Pejabat iku lho, Yang. Jengkulin, Jengkulin. Oh. Cari mbah hitung-hitungane. Iku neptune apik iku, neptune apik. Nasi. Nasi cucu ya, Cak. Penjarane kate sing jahe. Sing model jare tuyule. Ya, sing regane pirana nang iku? Ah, iki akeh hajeme tuyule dhek aku. Stoke dadi ana tuyul sing model sekenan ya ana, tuyul sing anyar ya ana. Tapi nasi kepingin tuyul sing apik itu ana. Tuyul teka black market, tuyul black market ya. Waduh, tahu krungu aku. Tahu krungu ya? Heeh, tahu krungu. Terus pasar ireng kok ditutupi. Oh, bodoh iki. Bodoh panjang wes. Wong ireng, sing jaruku sekolah biyen iku lho, blek iku ireng, market iku pasar. Lek kok ditutupi selama. Pancen ora tau nyekel HP bojone aku, Yang. Iku toyo ana ning pasar gelap. Lho, pasar gelap iku cah. Kualitas e ambek. Tapi kamare mati ta kok gelap. Yo, bodho aja dikawa meneng ae, Yang. Ya. Tukune ning gone peteng-peteng lho, ora ngene. Iku gone. Saiki toyo ora kaya biyen. Ya, jaman saiki iki Tuyul itu bisa dibuat bebas. Loh. Di marketplace. Ning... Oh, anak. Ma. Oh, anak. Di Shopee, Pak. Iya, jari. Oh. Dari tuyul. Ya, tapi kan sing kepingin api, ini pasar gelap. Murah, fiturnya api, apa ya. Terus mari ngono. Sarah itu harus Sarah. Nama Pak Yara Sarah. Oh, ngono ta ya. Jajal aku deleng kepengin karo wujude. Wujude ya. Wujude ya, Cak ya deleng ya. Nah, wujude. Heeh, wujude. Ben wujude tuyul tekan ning sing teka black market. Teka black market ke sing api ya, paling api dingin ya. Heeh, paling api. Paling api dingin tak ge ya. Ada kekuatane, Cak, Mbak Ica. Aduh, percaya banjir. Oh, iki ya iku. Iki tuyul sing tekan ning toko biru iku. Waduh, toko biru. Toko biru. Sepeke paran wae iku, Yang. Sepeke iki bisa dienggo loyo sak wong iku wis oleh miliaran. Wah, iki. Iki dek. Iki.
Bener, nah, terus pakane ora sisarane biyen kan menyan apa panganku campur. Ora usah. Saiki cukup mangan sambel. Oh, waduh. Ora sisa sambel kotok api. Loh, gawenane iki kaca sing enak iku. Saben isuk wae ana sambel kotok. Nasi bengi jeruk purut dicampur karo dombok terong. Nah, dadi kaya ngono. Yuyule kaya iki. Oh. Terus jare Rika minat apa ora? Jare Cak, minat ora Rika? Kok nang kan pira jek. Pira jreng regane iku. Regane iku ora larang-larang. Ya aku radol. Iki jenenge mahar. Pena mahar ya. Mahar. Mahar iku ya sekitar 50 juta nasi. Pira jenenge. Oleh di golongan ta. Lah nasi ana flash sale kaya ngene iki engko dikurangi sekitar 10% lho. Pengurangan tapi ku jam-jam tertentu nasi rega biasa ya saya ketiku ngono lho. Oh. Terus jam pira metune diskon niku nak? Diskone metune jam rame-ramene wong lho. Sekitar jam itu bengi. Aduh kada perhitungan ngono Cak. Iki masalah penghasilan miliaran MM-an. MM-an tapi dijamin iki investasi. Lho Cak, Rika iki kan pikir. Saulan iku barek pirang persen iku wis. Oh. Miliaran saulan oleh. Nanti kentalan pirang ini kamu enggak kentalan pirang, Biong. Ini nih pirang ya. Ya lo nggak nanti titi ngono apa mbak? Lah ikut nasi kepengen murah, engko langsung tukuan nih tuku biru, ya. Oh. Ikut di sing tayang sing dua iku. Oh langsung check out mana? Langsung check out. Jam hari jam itu engko nah potongan 10%. Oh ya. Orang wes, ini wes yang. Jadi. Saiki pok. Orang. Iki anak-anak belanja aku. Ngono. Tok nawe barangi. Nang tak gawa saiki wis ngono lho. Ngono lho. Nah sing ngono iki langsung ya. Tak wen iki ya. Iku mau ya. Iku mau wis. Aku setuju wis. Nah sing ngono aku arisane kating gawe paran jeri kaya iku lho. Ora mikirin bae Joni. Yo. Ayo tak hitungan beces marine. Aduh, kurang cek yang belanjane. Jare nasi tak transfer ae ya. Ditransfer ta? Heeh. Ora kesi molokan aku ora yes, ya. Yes, engko tukuan ning anu wis jam 7 engko ya. Jam 7 engko transfer langsung ya. Oleh diskon sak oleh diskon. Ora larang-larang ora. Barangi langsung digawe saiki sate ya. Langsung engko langsung dikirim. Dadi sesuk teka sesuk isuk. Ora wis. Aku wis njaluk saiki wis. Wis oh, piye sih? Nang aku langsung tak transfer engko piye sih wis. Oh, ya wis. Heeh. Iki tak awen saiki ya. Gawane Cak. Di wis iki. Tampanane ya. Tampanane ya. Yo, kok si lucu nih Cak. Yo, si lucu nih masakan lo Cak. Kok si Donald ini Cak ya? Ini mas, tak gawa aku. Pena wis. Jadi iku barang wis ditampani ya. Iya, wis. Iku syaraté iku nek simpen sing ngapi. Aja sampe lali ora makani. Ya, isinya lo ya sambal botoke. Sambal botok isu dipakani lari eling mau barang sambal kodok sore sambal kodong jeruk purut karo lombok terong ya wis nasi eling ngono aja lali aja sampai telat ya ya wis jambiran nang yang mangane mangane mari isa oh mari isa mari isa mari bareng peteng lo cah ya eling ya isuk aja sarapan jam 7 isuk jam 7 wena sarapan wis Ya wis ngono wis. Ngono ya yang wis permisi mandar buka anak Erika iki jodho wis ya. Hati-hati wis yo. Wis. Permisi ya. Itu tak transfer ya ya. Wis. Permisi ya. Iki rasane rezeki iki wis. Panjenengan rezekine sik kadung kantil ngene. Aduh, gremet-gremet cek Cak. Gremet-gremet cek rasane kula. Ayo wis mulai. Ayo wis ya, mandar buka jodho. Gremet kentolan ae wis, tuyule ya. Ya wis, kentolan ae wis. Tuh, usahane anu wis, mesti wis panjenengan sukses temenan. Mari dibongkar rasane. Rika kepengin tuku paran, tak tuku Pajero aku. Aduh, aku tuku ana lipstik ae ya, sing rega 5 jutaan lho ya. Tambah nang melu arisane wis jane. Heeh, wis marine tak telepon ae kanca-kanca ya. Heeh. Nang dadi orang kaya. Iya wis. Ayo wis, mulai wis. Thank you.